sekuat tenaganya kakang, bahkan sampai jiwanya kakang sing dadi taruhan tek dadapaken demi kebahagiaan gini suci. Awas lamun cinta neng sampean, cinta pelarian bonggan kakang. Bisa seni cinta kita wong loro ning calon tuan rumah bos teman Papai Zahra Bunda Zahra orang ketinggalan maning kanggo papi Aim papi Nani calon tuan rumah bulan arep kanggo Abina Nadira calon tuan rumah maning Mama Rena Mimi Rizka Bibi Haji Bubun Saruni Nok Cinsu cuman kanggo pilih suci sahiji kone aja nyakiti ya kakang langkah niat tinggal tidak kakang nyakiti apa maning gawe lara ning perasaan gini suci janji sampean temenan Bapak Alum Ibu Aska
wong lanang cintane kakang tulus cintane kakang suci cuma kanggo suci Mbak saya Kula ning ngene aja digawa demenan ya Kang. ora bakal Kanggo kula bae cinta ning kanggo sampeyan. suci bae cinta sayangnya kakang Sampeyan lucu ini kayak bodoh. Romo ini suci Senop sing melah Saning kakang Liku umpama Pengemis cinta Tobat. Aja dari pengemis cinta sampeyan ya Kang. Karena banget temennya kakang Burani Bos teman moksan sayang. Kang kula butuh perhatian uga kasih sayang sampeyan tapi kian cintane ambyang-ambyangan duh kakang nerimani kenyataan Esuk kebayang akhirnya orang nyangka ya kakang tapi kian yang ganding akibatnya kelas bertemu gula karo sampeyan oh kasih mun gawe lara pikiran sing arane